Siji kesalahan sing bisa menghambat kesuksesanmu sebagai kreator. Kesalahan sing dimaksud ya gue kakek rasa wedi mbok diomong tetangga, wedi mbok dihina batire, wedi mbok kontene elek, wedi mbok kontene orang sing nonton, dan wedi mbok diculiti nang deterjen. Pokoknya urung mulai wis kakek rasa wedi disit dan wis overthinking. Jane ya wis umume nek konten diomong apa maning nek kontene nang desa kudu kandel kupinge. Soalnya kebanyakan pada orang percaya nek konten gue menghasilkan duit. Omongan kayak gue sebenarnya tantangan gue dewek loh, dan rasa wedi gue kudu dilawan. Soalnya nek ora dilawan ya ora bakalan kendel. Pancen nek rasa wedi ora dilawan ujung-ujungnya ora sidang konten. Yakin sih bener-bener menghambat banget. Luwih mending dinake posting konten elek daripada ora posting konten sama sekali. Karena konten sing main ya berawal kang konten sing elek disit terus dievaluasi kontennya men dadi menarik. Ruang atau rasa wedi kue bersikap masa bodoh nek anak omongan sing gawe males ngonten. Gena nek nuruti kata males dadi ora bisa maju-maju, alhasil sing rugi ya dewek. Gawe konten ora perlu nang tempat sing estetik, konten sederhana sebagai ibu rumah tangga pun bisa dadi konten. Sing penting anak isine nang jero kontene. Konten kue utuh kaken gaya, utuh sok ngartis utawa sok seleb, tapi gena sing bisa menghasilkan duit tanpa ninggalna anak bojo ya pekerjaan konten. Salah nek anak sing ngomong daripada ngonten mending kerja, padahal nek anu ditlateni disabari karo konsisten duit kang ngasil ngonten ya lumayan loh. Mulane aja mandang sebelah mata tentang konten. Nek kirane ora seneng konten ya mending meneng bae aja malah nyinyir. Lah nek anak batire wis wani mulai ngonten ya terus bae didukung dan disemangati. Tapi rata-rata sing awet dukungan selama ngonten malah batir online sing adoh, pokoknya sing ora kenal nang dunia nyata. Nah biasanya sih nang dunia nyata pertanyaannya ngontennya wis uli duit sepira, giliran dijawab dening sikur ulia semenoto. Nek kur nyawa ngonten ketone ya kepenake pol, tapi aslinya angele pol kudu mikir ide saben dina sampai mumet.